Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah. Dumateng para ibu jamaah pengawasan malam Senin rahimakumullah. Kaping sepindah nyuwun pangapunten. Menika jadwalipun bika nggih. Tapi digondeli anake ngajari sinau sing mboten saged ngisi wonten dalu menika. Nika ban sarep nggih. Dados penggantinipun. Mugi-mugi ingkang sekedhik sak mangke saged nambahi kita ilmu saha nambahi kita bersemangat kangge nggih menika berislam, bertakwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Para ibu sedaya rahimakumullah. Mboten kesupen nggih, monggo kula dherekaken kita bersyukur nggih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit Allah paring kita menika sedaya ingkang kita betahaken nggih. Saya menika kesehatan nggih, saya menika rezeki utawi nggih iman saha Islam menika salah satu nikmat tertinggi ingkang kita kedah syukuri. Pramila monggo wonten dalu menika kita nglaksanakaken nggih sekedhik utawi salah setunggalipun perintahipun Allah kangge meningkatkan iman saha takwa menika. Menika talabul ilmi utawi pengaosan. Dados ingkang naminipun pengaosan menika sakliyanipun nambah ilmu menika badhe menambah kita menika semangat kangge beramal utawi bertakwa dumateng Allah. Ugi pengaosan kados dalu menika saged inggih menika wau istilahipun penawar hati utawi saged melunakkan hati kita utawi kolbun nggih basa Arabipun. Dados kang naminipun kolbun utawi hati menika emang kados dene dipun ibarataken menika kaca nggih utawi kaca. Lan pangaosan menika ibaratipun nggih pembersihnya, sulak utawi kemoceng utawi lap ingkang saged menjernihkan batos kita. Sehingga monggo para ibu kula ajak-ajak dumateng kula piyambak lan dumateng para ibu sedaya kita lanjutaken nggih pengaosan kados dalu menika. Teng masjid menika sampun kathah nggih kegiatan pengaosan. Malam Jumat wonten, malam napa niki Senin nggih wonten, monggo dipun giyataken. Ibu-ibu ingkang dereng saged tindak monggo dipun semangati nggih. Awit napa awit kathah para ibu utawi bapak menika sampun purun teng masjid tetapi kadang-kadang tesih dereng purun pengaosan. Pramila pengaosan menika nggih kula aturaken wau saged membersihkan utawi melunakkan batos kita. Sehingga menawi kita menika wau rajin utawi terbiasa pengaosan menika menawi wonten nasihat utawi wonten ajaan menika kita insyaallah saged menerima. Awit batos menika ibaratipun ini nggih ibaratipun menika selain kaca dipun ibarataken menika kita menika misalipun wonten satunggalipun margi menawi batos kita menika wau enggan menerima nasihat menika kados dene kita menika wau
berdiri di atas bukit ingkang tinggi. Pramila toya ingkang dipun ibarataken nasihat menika mboten badhe sampai wonten batos kita. Ananging menawi kita menika terbiasa pengaosan utawi terbiasa menerima nasihat, kita menika dipun ibarataken berdiri utawi ngadeg wonten ing daratan ingkang saged dipun jangkau toya. Pramila toya menika saged kita raosaken kesejukanipun. Bapak Ibu, para Ibu nggih rahimakumullah. Salajengipun wonten ing dalu menika badhe kawula sampaiaken mboten kathah nggih. 1 2 3 ayat ingkang kita sampun apal. Nggih menika awal surat Al-Baqarah. Nggih, kita nek menawi rajin maos Quran niku pasti dari Al-Fatihah langsung maos napa Bu? Al-Baqarah. Menika ayat 1 kalih 3 lan salajengipun. Ayat 1 menika pendek nggih menika ayatnya nggih menika alif lam mim. Menawi maos menika nggih kedah leres lajeng menika langkung saya kita ngertos terjemahan utawi tafsiripun. Kaping sepindah ayat setunggal menika wau alif lam mim. Menika tidak ada artinya. Dados menawi panjenengan menika mbikak terjemahan Al-Qur'an enggak ada artinya. Di situ utawi teng mriku dipun jelasaken yang tahu hanyalah Allah. Mangke saged dipun ketahui nek kita sampun teng alam akhirat. Dados para ulama menika mboten saged nafsiraken. Awit menika haknya Allah kangge mangke menjelaskan ya di suatu saat nanti waktu kita sampun teng alam akhirat. Lajeng ayat kaping kalih ya, zalikal kitabul la raiba fi hudalil muttaqin. Dados ayat menika nomor kalih menika ya menunjukkan pentingnya Al-Qur'an nggih, dados pedoman kehidupan kita. Zalikal kitabul la raiba fi, yaitu inilah Al-Qur'an, zalikal kitabul la raiba fi, tidak ada keraguan baginya sebagai petunjuk orang-orang yang bertakwa. Terus kita menika tiang Islam menika kedah yakin dumateng Al-Qur'an. Kitab suci agama Islam adalah Al-Qur'an. Lan kita Bapak para Ibu sedaya kedahipun niki wau mboten naming yakin mawon tetapi harus berusaha mempelajari nggih saged maos Al-Qur'an. Nggih, menawi kita sampun sepuh nggih kita usaha ampun ngantos nggih alasan aku wis tuwa ora usah sinau ampun ngantos. Nggih mengke saged belajar kalih Bu Siwi saged belajar kalih putrane. Mungkin putrane langkung pinter mungkin ya. Pun sekolah pun TPA namanya saged belajar bersama putranipun. Para ibu sedaya, kaping sepindah tugas kita menika, kewajiban kita menika dumateng Al-Qur'an menika kedah saged maos. Dipun usahaaken saged maos. Amargi napa? Amargi maos Qur'an menika termasuk ibadah ingkang paling gampang. Paling gampang tur banyak mendatangkan pahala. Satu huruf mawon menika pahalanipun pinten Bu? 25 jika pakai berwudu. Terus saenipun menika kita berwudu rumiyin. Menawi kita menika maos Al-Qur'an. Pahalanipun satu huruf mawon 25 kebaikan. Kita maos alif lam mim menika sampun 3 ayat. Nggih, 3 ayat kali 25 sampun 75 kebaikan. Menawi kita menika maos bismillahirrahmanirrahim sampun 19 huruf. Nah, mengke mang etang piyambak. Nggih. Terus kita maos basmalah menika sampun pinten Bu? 19 huruf. Sampun dikalikan 25 kebaikan. Luar biasa menika. Maos Quran menika ibadah ingkang ringan ning pahalanipun luar biasa kathah. Dereng tentu kita menika sehari menika berbuat kebaikan 25 kali. Dereng saged mungkin namung berbuat kebaikan 1-2 kali. Nek kita maos Quran
satu huruf mawon sampun 25 kebaikan. Menika termasuk panen pahala nggih, panen pahala. Nggih kita menika nggih nika wau kedah nggih berusaha nggih saged maos Quran. Salajengipun menawi kita menika sampun saged maos Quran, nggih kita menika saged menghafalkan. Nah, menghafalkan. Nggih, monggo Bapak Ibu nek pun apal Al-Fatihah ditambahi surat-surat pendek, misalipun apa Bu? Al-Ikhlas, An-Nas, Falaq kedah hafal. Nek pun hafal ditambahi melih surat Al-Ahzab, surat Al-Kafirun, surat Al-Takasur, Al-Qari'ah lan salajengipun. Nek saged ya juz 30 menika nggih kita kedah hafal nggih. Nek dereng saged nggih saged. Minimal kita berusaha. Awit napa awit kita menika mangke wonten hadis dipun sebataken menika menawi kita menika pengen masuk surga. Menawi Allah menika ngijinaken kita masuk surga. Surga menika wau bertingkat utawi istilahipun menika wau beda tingkatanipun. Ada tingkat yang pertama, 2, 3 dan seterusnya. Nah, tiyang ingkang hafalan Quran pun kathah menika semakin tinggi tingkatan surganipun. Monggo panik kita tambah. Oke, kita hafal 100 ayat nggih niku level utawi tingkatanipun surga kita. Kita nambah ayat, tambah tinggi swarga ingkang badhe kita lebeti sak mangke. Menika. Salajengipun menawi kita menika sampun apal Al-Qur'an, sampun berusaha menghafal Al-Qur'an, nggih kita saged ngertos napa Bu? Ngertos terjemahipun. Nah, menika wonten terjemah sampun kathah nggih teng masjid. Nggih saged kita teng omah nggih gadah, Bu. Nggih. Minimal nggih setunggal nggih gadah Al-Qur'an ingkang gede-gede tulisan gede-gede hurufipun sepatus kita menika gampil maos Quran. Nggih gadah setunggal sing wonten apa Bu? Wonten terjemahanipun. Sepatus kita menika nek maos nggih minimal ngertos artosipun. Nah nek dipun tingkataken langkung sae menika ngertos tafsiripun. Pramila nggih tiyang muslim menika nek gadah biaya nggih plus tafsir Al-Qur'an niku wonten. Nggih menika menawi Pak kita dereng saged putra kita lah dipun dorong. Terus seorang muslim menika sampunipun gadah Al-Qur'an terjemahan nggih saged gadah tafsiripun. Awit Al-Qur'an menika wau artinya menika wonten kalih Bu. Arti yang bisa dimengerti secara langsung tetapi wonten artos utawi terjemah Al-Qur'an kang butuh penafsiran. Lan kita mboten angsal nafsiraken sendiri nggih. Kedah maos riyen. Supaya kita tidak salah menafsirkan. Para Ibu rahimakumullah, niku masalah Al-Qur'an nggih. Kula lajengaken mawon ayat seterusnya, ayat yang ketiga. Dalikal kitabul la raiba fihi hudal muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Ayat yang ketiga. Dados Al-Qur'an menika ayat kedua dipun sepataken menika dados pedoman orang bertakwa. Orang bertakwa yang seperti apa? Ayat 3 menika njelasaken alladzina yu'minuna bil ghaibi. Nggih menika tiyang bertakwa menika ciri-cirinipun tiyang ingkang Islam beriman lan percaya dumateng ingkang ghaib alladzina yu'minuna bil ghaibi. Nggih, 5 rukun iman kedah kita yakini. Setunggal napa Bu? Iman dumateng Allah. Terus iman dumateng para malaikat. Kok 5 6 nggih? Ya 5 niku rukun Islam nek iman niku 6 nggih. Rukun iman wonten 6 nggih. Setunggal iman dumateng napa Bu? Dumateng Allah. Nomor kali iman dumateng malaikat Allah. Nomor 3 iman dumateng kitab-kitab Allah ingkang dipun turunaken dumateng para nabi dan rasul. Kaping sekawan iman dumateng kaping nabi rasul nggih. Setunggal iman dumateng Allah, nomor kalih dumateng malaikat, nomor 3 dumateng kitab, nomor 4 dumateng
Rasul ya, Rasul Allah. Nomor gangsal hari kiamat. Nomor 6 takdir yang baik maupun buruk. Terus 6 menika kedah kita yakini. Ya, bilih Allah menika pencipta, Allah menika ingkang kita ibadahi, ini kedah kita yakini. Ampun ngantos naming yakin Allah menika ingkang Maha Pencipta, ning kita mboten beribadah menika namanya mboten beriman nggih. Beriman menika kedah wonten ing hati, kalbu, manah, tetapi kedahipun dipun buktekaken kanthi beribadah dumateng Allah. Menika namanipun sampun lengkap nggih imanipun. Salajengipun iman dumateng para malaikat. Dados malaikat menika termasuk napa Bu? Termasuk ciptaan Allah ingkang paling taat. Makhluk ingkang paling taat menika para malaikat. Dados benten kalih manungsa. Manungsa menika wau nek diparingi perintah Allah kadang sok taat, kadang sok mboten. Kados kita menika kadang sok taat, kadang sok mboten. Nek malaikat menika mesti taat. Mboten wonten kok malaikat sing endo mboten wonten. Nggih nek diparingi Allah perintah nyabut nyawa niku terus mboten endo, mboten salah tiyang, mboten perkewuh. Tiyang niku presiden, menteri kok perkewuh mboten. Tetap dicabut nyawani. Tidak ada napa nggih, tidak ada malaikat sing balelo nggih, semua taat dumateng Allah. Malaikat ingkang tugasipun teng kuburan sinten Bu nika? Malaikat munkar dan nakir. Niku tugasipun niku menanya orang-orang yang sudah dikubur di alam kubur, mungkin nek saged menjawab pertanyaan, mendapat nikmat kubur, menawi mboten saged mendapat siksa kubur. Mereka malaikat munkar dan nakir. Lan kathah malaikat sanesipun. Nah, mengke mek dereng ngapal mang bikak bukune putra jenengan pun wonten. Ada 10 atau berapa itu yang ada dalam Al-Qur'an yang kita imani. Para bapak dan ibu, para ibu sedaya, salajengipun iman dumateng malaikat sampun nggih menika iman dumateng kitab. Dados kitab menika Al-Qur'an dados pedomanipun tiang Islam. Lajeng napa kita kedah iman dumateng kitab sanes? Ya, Injil, Zabur, Taurat. Nggih kita kedahipun iman, tetapi kitab menika kita imani ingkang kitab yang dipun turunaken dumateng nabi sebelum Nabi Muhammad. Tapi sayangnya kitab-kitab menika sampun dipun rubah nggih dening manungsa. Pramila Allah menika nurunaken Al-Qur'an menika kitab ingkang tidak dapat dirubah manusia. Jadi kitab Zabur, Taurat, Injil menika wau pancen riyin menika wau kitab suci samawi. Samawi niku saking langit. Dipun turunaken Allah dumateng para rasul. Tetapi karena manusia itu sifatnya tidak taat, suka merubah-rubah kitab Allah, tidak murni lagi. Zabur, Taurat, Injil tidak murni lagi, mendapat campur tangan manusia, dirubah-rubah. Pramila Allah menurunkan apa Bu? Al-Qur'an menika salah satu mukjizat Al-Qur'an menika apa Bu? Tidak bakal bisa dirubah oleh manusia. Pramila Quran menika mudah dihafal. Sudah berapa ratus bahkan ribuan bahkan jutaan tiyang ingkang sampun hafal Al-Qur'an. Nggih, pramila dirubah mesti konangan. Soalnya apa? Soalnya sampun kata sing apal Al-Qur'an, nek dirubah mesti konangan. Nah, dirubah sa'alip men konangan. Terus sudah berkali-kali penerbit ingkang mboten amanah menika ngrubah Al-Qur'an, ayatnya dirubah sekedhik paling sak huruf rong huruf, tapi tetap ketahuan konangan. Menika salah satu mukjizat Al-Qur'an. Tidak akan dapat dirubah oleh manusia. Dan Al-Qur'an menika wau mukjizat utawi kelebihan menika mudah dihafalkan. Pramila panjenengan mboten sah merasa sulit nggih. Dados Al-Qur'an menika wau salah satu keistimewaannya mudah dihafal. Nggih.
Nek Injil dihafal angel, Bu. Nggih, mungkin sing hafal Injil menika sak donya mboten wonten 10. Mungkin nggak ada yang hafal karena sudah dihafal. Awet Injil menika wau bahasane nggih campur aduk sesuai dengan bahasa negara masing-masing. Ada Injil versi Arab, Injil versi Indonesia, Injil versi Jawa. Ini Al-Qur'an hanya satu, yaitu dengan tulisan Arab tadi. Walaupun nanti ada terjemahannya. Terus monggo Bapak Ibu, kita kedah yakin ya, iman dumateng Al-Qur'an lan kitab-kitab ingkang sebelumnya. Salajengipun kita iman dumateng Rasul. Rasul menika napa, Bu? Manusia yang diutus oleh Allah untuk menerima wahyu dan mengajarkan kepada manusia tentang agama. Terus menika namanipun Rasul. Menawi nabi menika benten kalih Rasul, Bu. Nabi menika menurut penjelasan para ulama menika tidak wajib mengajarkan kepada umat manusia. Terus wahyu menika dienggo awake dhewe. Nek Rasul menika wajib mengajarkan dumateng umat. Kados dene Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu wajib mengajarkan. Paling mula dari Arab saged tekan Indonesia menika awit nggih usahanipun Rasulullah berdakwah ngajaraken para sahabat ngajaraken keluarganipun menyebar ke seluruh dunia. Menika Islam ya dipun ajaraken dumateng para sahabat lan sampai dumateng kita ingkang tebih saking Arab nggih, saking Mekah. Salajengipun iman dumateng hari kiamat. Nggih, kiamat menika harus diimani, pasti akan terjadi. Ning kita mboten angsal, napa Bu, mboten angsal menebak, mboten angsal napa niku wau menentukan kapan terjadinya. Yang tahu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Dulu pernah ada orang yang mengatakan tahun 2012 kiamat. Nah, ternyata sudah enggak kiamat. Saya ini bukan kiamat. Bahkan ada film judulnya Hari Kiamat. Alhamdulillah monggo Bapak Ibu nggih, masalah kiamat menika rahasia Allah. Tapi kiamat ingkang sugro, menika sering terjadi nggih. Sugro menika kiamat kecil, napa Bu? Kematian. Tangga kita sampun ngalami kiamat kecil, meninggal. Saya menika ingkang sepuh utawi ingkang alit, ingkang remaja nggih wonten. Nika salah satu pembelajaran, salah satu istilahipun tanda pilih kita menika kedah persiapan. Para ibu sedaya salajengipun kita cepetaken yang terakhir kita kedah iman dumateng takdir. Raya menika takdir ingkang sae utawi ingkang awon ingkang kita raosaken. Ning takdir menika sajatosipun sedaya nika sae. Nggih, nek kita menika wae napa dipun takdiraken tiyang sugih menika kita seneng nggih ta, Bu. Kadang-kadang nek kita dipun takdiraken dados tiyang ingkang radi susah, kita sedih. Nah, menika takdir baik dan buruk, tapi sebetulnya semua takdir menika baik. Nggih. Awit napa awit Allah menika sampun mangertos diri kita. Nek didadekke tiyang sugih ndak mungkin sombong malah kok ora gelem salat gitu. Terus sampun ngertos kapasitas kita. Semua takdir menika baik di hadapan Allah. Ning kadang-kadang kita menika manungsa menika nganggep sing penak kuwi sing apik, sing sengsara kuwi sing elek. Ning kadang-kadang gitu harus kita luruskan. Salajengipun Bapak saha Ibu, para ibu sedaya nggih, ngapunten bapaknya enggak ada. Para ibu sedaya, ayat berikutnya nggih, salajengipun alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Dados tiyang bertakwa menika sakliyanipun kita menika kedah nggih, kedah napa? Iman kepada yang gaib, kedah napa, Bu? Kedah salat nggih. Kedah menegakkan salat. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Salat menika wau sebut sajatosipun pekerjaan ingkang enteng. Nggih enteng nika. Ning kok banyak orang yang enggan mengerjakan. Pramila
monggo Bapak Ibu, monggo para ibu nggih, salat menika dados tiyangipun agami. Artosipun menawi kita menika wau pengin dados tiyang Islam ingkang leres kedahipun boten meninggalkan salat walaupun dalam keadaan yang bagaimanapun. Saya menika kita menika nembe gerah nggih, ampun ngantos tinggalkan salat. Apa boleh naming perkara jagong gitu. Nah, jagong. Malah dijamak sisan. Tapi jamak menika wonten aturanipun mboten namung jagong kok dijamak. Bapak Ibu para ibu sedaya, salat menika monggo kita kedah napa nggih? Utamakaken. Nggih. Awit napa awit Rasulullah sampun mangandika al farqu baina mukmini wal kafiri tarkus shalah. Yang membedakan antara orang mukmin dan orang yang kufur menika meninggalkan salat. Ataupun yang menika ngaku Islam menika mboten salat berarti keislamannya diragukan. Nggih. Sama saja orang itu tidak berislam karena meninggalkan salat. Para ibu sedaya, salat menika mboten naming kangge piyambak nggih. Teng mriki dipun sebataken wayuki munasolah menika menegakkan salat. Menegakkan menika benten kalian melaksanakan benten. Nek melaksanakan salat menika kangge awakipun piyambak. Ning nek menegakkan salat kangge piyambakipun lan keluarganipun saha ngajak tiyang sanes melaksanakan salat. Sehingga monggo para ibu sedaya menawi sampun salat nggih ngajak putrane salat. Ampun ngantos putrane mboten salat diteke kemawon. Menawi sampun salat ibu sedaya nggih menawi bapak dereng salat nggih dijak salat. Awit mengke nek mlebu swarga mengke boten saged amor teng swarga. Awit napa awit as-sholatu mifrahul jannah. Salat menika kuncinya surga. Nek ibu sregep salat ning bapake mboten mungkin saged terpisah mungkin. Ibuke saged mlebet swarga ning bapake malah teng neraka saged. Awit tidak bisa masuk ke dalam surga gara-gara meninggalkan salat. As-sholatu miftahul jannah. Salat itu kuncinya surga. Nggih ibaratipun Pak menawi panjenengan gadah griya nggih. Gadah griya kuncine ilang atau kuncine potol rusak pasti nggak bisa masuk rumah itu. Harus punya kunci ya. Menika ibaratipun as-sholatu miftahul jannah. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Dados yang bertakwa menika sakliyane salat kedah napa Bu? Kedah berinfak, bersedekah. Para imam Allah menika wajibaken zakat. Oke, infak sedekah menika wau tanda kita menika wau yang bertakwa. Yang bertakwa menika wau sak liyane nggih hablum minallah ugi hablum minanas. Hablum minallah menika kanthi salat nika hablum minallah, hubungan langsung dumateng Allah. Poso menika hablum minallah. Tapi nek zakat kalah infak menika termasuk hablum minanas. Yang menika berbuat baik kepada manusia, tetangga, sesama muslim. Menika mbuktekaken Islam menika boten naming ngutamakaken ibadah dumateng Allah mawon. Ini kedahipun apa? Kedahipun saling membantu sesama muslim. Zakat menika wajib. Ning nek mboten saged zakat malah diparingi zakat. Infak bagi yang mampu. Ning nek ra iso infak malah dikasih bantuan. Menika Islam. Islam menika rahmatan lil alamin. Tidak hanya kepada Allah ibadah pada Allah, tapi harus baik kepada sesama manusia. Para ibu sedaya rahimakumullah, saat jenipun nggih tigang perkawis menika kedah kita tindakaken nggih. Kita napa nika wau kedah aladina kedah iman dumateng gaib, kemudian kedah salat lan kedah infak menika kedah kita tindakaken sedaya. Ampun ngantos dipilih sing penak.
nggih. Nek gur iman men penak, mboten modal gitu. Ini infak sedekah kedah modal. Kedah modal. Pramila mereka kedah dipun biasaaken, kedah dipun latih nggih. Pramila wonten ing kegiatan masjid wonten kadang-kadang wonten penawaran nggih, penawaran sedekah, penawaran takjil menika melatih kita. Supados mboten awal iman dumateng harta dunia. Terus kita menika kedah berlatih masalah infak sedekah. Para ibu sedaya, masalah infak menika menawi dipun sampaiaken mengke panjang lebar ya. Yang intinipun infak sedekah menika wau wonten perbedaan nggih. Menawi infak menika wau biasanipun berupa uang, ada uang. Infak menika arta nggih. Sedekah bisa uang, bisa makanan, bisa harta yang lain. Jadi kita kedah saged nggih membedakan lan saged ngamalaken dua-duanya. Saged infak menika berupa uang, mungkin nek berupa makanan niku sedekah. Kirang 15 menit nggih, mungkin mboten sah tanggu-tanggu, mungkin jam 09.00 kirang gangsal pun kula akhir. Salajengipun alladzina yu'minuna billahi wa mimma razaqnahum yunfiqun. Terus walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Kados tiyang bertakwa menika wau nggih dipun wajibaken Allah menika wau nggih mengimani wau dipun ulangi lagi mengimani kitab, yaitu kitab Al-Qur'an lan kitab-kitab sebelum Al-Qur'an, sebelum Nabi menika nerima Al-Qur'an. Wabil akhirati hum yuqinun. Salajengipun tiyang bertakwa menika wau kedah napa Bu? Kedah yakin dumateng alam akhirat. Wabil akhirati hum yuqinun. Yang beriman bertakwa menika kedah yakin dumateng alam akhirat. Kita ampun ngantos ragu-ragu sok nek mati apa ana ya alam kubur ya. So nek mati ki apa ana alam akhirat. Kita kedah yakin menika mboten angsal ragu. Dados menjang menika nek pun kita seda menika mlebet alam kubur. Nek pun mengke hari kiamat mengke sedaya tiyang ingkang mati seda menika dipun bangkitaken Allah sedaya. Tiyang ingkang lahir pertama kali sampai tiyang ingkang meninggal terakhir di hari kiamat dipun bangkitaken Allah. Pramila hari kiamat menika juga disebut hari kebangkitan. Hari dibangkitkannya semua manusia yang pernah hidup di alam dunia. Nah samangke menawi sampun sedaya dipun bangkitaken, mengke sedaya tiyang menika badhe dipun klempakaken wonten ing pundi Bu? Alam padang maksar utawi ora-ora maksar. Terus pada maksar menika wau bisa menampung Bapak Ibu, bisa menampung semua yang pernah hidup di dunia. Nek dihitung ya mungkin jutaan, mungkin miliaran. Nah, teng alam maksar samangke dipun jelasaken tiyang menika dipun bangkitaken menika tergantung amal ibadahipun. Nggih. Tergantung amal ibadahipun. Ingkang ibadahnya baik, nggih, ibadahnya menika sae, takwanya sae, mereka akan putih bersinar, Bu. Nah, terus putih bersinar, cahayanya seperti cahaya matahari, ada yang seperti cahaya bulan, ada yang seperti cahaya bintang. Ini kalau orang itu di dunia tidak mau beribadah, Islamnya hanya KTP, maka dibangkitkan dari alam kubur dalam keadaan apa, Bu? Tidak punya cahaya. Jadi seperti dalam kegelapan. Pramila tiang-tiang ingkang boten gadah cahaya menika wau sangat Bu, sangat menderita. Kita nek bayangaken nggih pas
teng griya lagi jagongan nggih. Mati lampune. Oglangan. Mesti histeris nggih. Wonten ingkang jerit nggih, wonten ingkang nangis anak-anak. Bahkan anak-anak ana sing nabrak bangku, nabrak tembok, peteng dedeg. Pramila benjang nek dipun bangkitaken tiyang ingkang enggak punya cahaya menika nggih merasa Bu, merasa sengsara. Bahkan wonten ing sebuah kisah menika dipun kisahaken tiyang ingkang enggak punya cahaya menika badhe minta tolong dumateng orang-orang beriman. Aku kek ana cahaya sithik wae ben iso nonton kahanan. Tapi nggak bisa yang bisa memberikan cahaya. Karena itu adalah cahaya dari Allah. Yang bisa memberikan hanyalah Allah. Nah, saat sampun tiyang menika dipun klempakaken teng padang maksar nggih. Tiyang menika badhe mengalami peristiwa yang nika wau, matahari badhe dipun cerakaken dumateng mustaka utawi kepala kita. Bahkan tidak sampai sekian meter ya. Wonten hari dipun sepataken saking betapa dekatnya matahari pramila tiyang padha kepanasan nih. Saking panase menika kathah tiyang ingkang keringatnya menika wau ngantos menenggelamkan tiyang menika. Wonten ingkang keringetipun menika nggih menengah sak mata nggih, sak hidung utawi segulu nggih. Utawi seperut sedengkul wonten ingkang sampai di mata kaki. Tetapi ada yang tidak berkeringat sama sekali. Awet napa Bu? Awet dipun lindungi awan. Nah, terus walaupun matahari menika sangat panas ning tidak merasa panas. Awet dihalang-halangi oleh mendung ingkang Allah menika membuat mendung menika lagi melindungi tiyang menika. Para sedaya niku adalah kejadian di alam akhir saat kita kedah yakin, tidak boleh ragu-ragu. Enggak boleh ragu-ragu. Salajengipun teng alam akhirat menika wonten peristiwa naminipun alam mizan. Alam mizan menika wau proses penimbangan amal. Terus dipun timbang para ibu sedaya nggih dipun timbang. Dipun timbang menawi amal kita sae menika langkung abot berarti calon penghuni surga. Sebaliknya menawi amal buruk utawi dosa kita menika oleh abot berarti calon penghuni neraka. Nggih. Fa amamang sakulat mawazinu fa huwa fi ngisatir radiyah. Maka apabila amal baikmu lebih berat daripada amal burukmu, maka surgalah tempatnya. Fa amaman khafat mawazinu fa ummu hawiyah. Nah, maka sebaliknya jika amal buruknya dosanya lebih berat, maka tepatnya adalah hawiyah, neraka hawiyah. Nah, terus menika rumusipun Bapak Ibu nggih, rumusipun para ibu. Menawi abot amal ibadahnya masuk surga, menawi abot dosane mlebu neraka. Pramila monggo para ibu sedaya nggih, umur kita ginakaken kangge menabung pahala. Ditimbang. Jangan sampai meremehkan kebaikan walaupun sekecil menyingkirkan diri di jalan. Nggih. Bisa jadi dengan menyingkirkan diri menika kita masuk dalam surga, yaitu bisa memperberat amal kebaikan kita. Nggih. Lan cara mudah menambah amal ini wau membaca Al-Qur'an. Nah, menyingkirkan diri kan satu kebaikan. Menyingkirkan waktu dua kebaikan. Nek maca Quran satu huruf 25 kebaikan. Kan gampang nih. Nah, insya Allah mungkin saged memperberat timbangan di yaumil mizan, yaitu timbangan di saat Allah mereka menimbang amal ibadah kita. Semoga Bapak Ibu, para ibu nggih dipun biasaaken bar maghrib menika kedahipun wajib bar maghrib sampai sekian lembar lah atau sekian halaman.
kita rutinaken. Nek saged nambah nggih bar subuh nika tambah melih. Kita melih. Awit napa awit menika kebiasaan ingkang badhe membawa kita dumateng keberuntungan. Walaupun sepele nggih, sepele nami maos Quran menika menambah beratnya pahala. Lajeng zikir menika nggih luar biasa kesempatan. Para ibu mungkin tindak teng pasar teng peken daripada naming meneng nggih istighfar subhanallah. Walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar utawi zikir sanesipun utawi selawat saged. Menika menambah napa? Menambah pahala ugi. Nggih, nek mboten saged maos Quran nggih, hafalan ayat kursi, nek mboten saged apal nggih Al-Ikhlas utawi Anas Falak dipun maca terus. Menawi kita menika wau nembe nganggur utawi nggih istilahipun perjalanan menika ngantos pendel. Pendel menika rugi. Awet tidak ada tambahan pahala. Nah, terus naik kita menika wau pengen beruntung ampun ngantos menyia-nyiakan waktu. Dipun jelasaken sak tunggalipun hadis menika sak mangke setiap jengkal tanah menika dados saksi. Kita zikir wonten margi menika mincang saged dados saksi. Oh si fulanah utawi si misalnya Bu Siwi nggih, Bu Siwi zikir teng perapatan tengene ngarepe Bu niku Mas Fadil niku nggih perapatan dados saksi nggih. Jam sekian, hari sekian Bu Siwi zikir teng mriku. Nang lewat nggih zikir. Dados setiap jengkal tangan dados saksi. Pramila menawi kita salat sunah menika dipun sunahaken salat sunahipun menika wau pindah tempat. Teng ajeng mengke mundur sekedhik. Awit setiap ingkang kita sujuti ingkang kita kangge salat sunah menika dados bukti. Oh si fulanah si fulan dulu jam sekian bersujud di sini. Terus saged ngomong, saged bersaksi. Para ibu sedaya, mbak menawi makaten ingkang saged kula aturaken sampun jam 09.00 kirang 5 menit, mungkin sing 5 menit nggih penutup nggih Bu. Mboten kathah ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi ingkang sekedhik menika saged nambahi kita ilmu. Salajengipun ilmu kita ingkang kita sampun mangertosi saged kita amalaken. Nggih. Wonten lepat saking kula nyuwun pangapunten amargi kebodohan kula lan menawi wonten ingkang sae menika ingkang leres saking Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun monggo wekdal kula kembalikan dumateng Bu Siwi lan dipun pandu penutupan utawi langsung mungkin monggo dipun sampaikan informasi ingkang penting. Saking kula tutup rumiyin nggih. Billahi taufiq wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.